kocak kemu saking samudra. Tinon langning pamiyat busana maneka warna renggeng kancana ratna ambra bendera layur kang kumitir sinrang kang pan dresing maruta sirna kumaraning wiyat mangedyan kumlebeting dwaja Subrasta kayugung pangkapraban puspita pandrahing siti ron mawur katiupeng angin kukelo biar wilahing wali gena mastu nama sidhep sepi mamring boten enten aba swanten ing jalma menungsa namung kapiyarsa swantenipun Ibu Waranggana ingkang dipun dherekaken swantenipun Ki Gangsa Laras Sriget muruing kandha ingkang wonten pundhita punika
ingkang satengahing palagan tlatah dusun Bandingan. Sinten to punika ingkang kadung wantun lenggah mambak-mambak mindha samudra kocak kemu saking samudra. Menika warnane para prajurit-prajurit ingkang badhe nglampahi jejanturan. Sinten to punika ingkang deku-deku lenggah mungging arsa? Menika warnane Sang Maharsi Dasar Sekti Mahambara. Nalika semono Sang Maharsi lenggah dipun apit ingkang rayi ingkang saperlu minta nugraha kaliyan Gusti Kang Maha Kuwasa saperlu ing para prajurit ingkang badhe nglampahi jejanturan lulus raharja lir sambe kala. Nalika semono Sang Maharsi mbasmi dupa sak cengkir gading agengipun. Pukusing dupa ingkang kumulun sunduling ngawiyat peteng dedeg lelimengan mindha kasaputing lebuh. Eling-eling nalika semono Sang Maharsi kagungan sipat kandel ingkang arupi keris naga sasra. Bebasan menawi kasuduk wonten ing Bantala mbledhag bumi bengkah gunung gugruk. Menapa malih tumama wonten ing jalma menungsa saged lebur kumur-kumur dados ndep-ndep pangamun-amun. Dasar Sekti Mahambara gumenjleng menawi ketaman gegamaning mungsuh. Bebasan ketaman tumbak lakak-lakak, ketaman mriyem mesam-mesem, ketaman plurung guyang-guyu niku namung critane mbok kasunyatane. Nalika semono Sang Maharsi nyepi sajroning rame mandeng pucuking gunung agem aji pameling. Nimbali Gandharwa putih kang cumondhok ana ing awang-awang tejo. Kuku sing dupa ingkang kumulun sunduli ngawit dumugi ana ing awang tejo gumrika Sang Gandharwa putih. Nalika semono kemlebat tumurun ana ing bumana Gandharwa putih gubuk ranggon agengipun. Sinosa mboten saged ketingal saking pandulining jalma manungsa nanging saged kapirsa suwantenipun nalika semono Sang Gandharwa putih medal pangandika sak mijiling lesan. Lah alah. Iki ana manungsa kang Sekti Mahambara nimbali kelawan aku supaya manjing nang jiwa ragane para prajurit. Yo. Ayo cekat-ceket weglang saran lagune. Ayo. Ya,
Bye.